kagungan kersa mantu menika sekar kinasih saged tinimbalan dhateng Temanggung. Dugi Temanggung. Menika mirah, Bu. Nggih, mboten mawi pesangon. Mboten mawi pesangon dhateng Temanggung menika. Namung nggih angsuranipun setunggal wulan menika badhe dipun nyuwun dipun cekapi ngono. Monggo angsurane wong sesasi iki sampeyan niku pira wae ya. Rene. Rupita kang jrim bati piye to? Kayak kucing lho Mas. Lah dicandak cengele ngene kaya kucing. Duh Nimas sira wong ayu mbok aja salin sloka lan maneh citra ing janji jebul tega gandeng marang priya Slendro langgamipun manut panjenengan monggo. Langgamipun Sri Huning kemawon. Sri Huning sesarengan para kanca Sekar Kinasih Samporsari nggih manggaken. Boyo pati marang Raden Wiratmaya Kalut Angus prasetya anandang trakti Sriyane dapat grahita kang cineta adyanging pribadi Wiratmaya putranira Kalot Sura lame ati pati tuban kadung Sri Puneka rane ati wangsa pati nalikane aduh lange aduh sayang Nyaring lelagon Sri Huning monggo saking sedaya para keluarga kasuwun foto sesarengan pirangaten saripit nggih manggaken keluarga ingkang saking Temanggung sumangga mbabile kepareng badhe foto sesarengan pirangaten saripit nggih manggaken. Sri
keke walange kadung Sri kuning putrane aduh lange aduh sayang Tukang syuting iki ketoke kaya budaya melu gerang lho. oh lah iya no wih kandani Jenengan ya sok gerang to Mas nek Apa? liyane job syuting. ku ya nyambi-nyambi kan Juk Oh borongan. oh borongan lah ya nyambi-nyambi menawa Nggih, siang punika acaranipun mirunggan sanget Bapak Ibu. Mirunggan. Nggih, mbok bilih mangke ngersakaken lagen menapa ngoten mangke Bapak. Nggih. Ingkang lenggah wonten mriki wau lho Mas. nggih Lenggahe sampun dangu sanget. Blanje. Nah, sing diantu-antu. Kuwi jam 09.00 mau wis keparang lenggah Lah nggih risik meneh. Mbok bilih mangke ramong-ramong menika mbok bilih mangke request napa Bapak? Pak, halo. Kok anteng men to, Pak? Sinten? Pak sinten? Pak Kadus yang pakai kaca tinggal. Nggih, Pak. Anjir, derek tepang Pak Kadus. nggih Request apa nanti, Pak? nggih niku Oh, sesi kedua aja. Pak Susanto menika penyanyi dereng kagungan garwa lho Pak Niki siang punika campur sari apa mau jenenge? Sekar Kinasih Sekar Kinasih menika ngasta penyanyi menika tesih perawan-perawan sedaya, Pak. nggih main saestu Pak niku Mbak bilih mangke ngersakaken penyanyi ini pun, Pak. nggih Oh, Nggih. nggih. Namung- Taren anu sik, Mas. menika perawan rada kasep Pak niku kasep anggenipun ngersakaken dados Nggih, mangke nggih Pak Kadus. Iya, siap. monggo Tintingane. Katresnane sosok moyo sinapi ae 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 ning iya lho Rasri Putri iya iya ya sangat yang kasarino praktek Seriuning sampun. matur sembah nuwun tampi sasmita para tamu bilih Sukopari paksa kasiger saking sawetawis inggih awit saking kagelak ing swasana boten ateges kula hanggelak wanci namung prayoga ingkang sampun paring sasmita dumateng kula lumadining tata upacara keparang badhe kalajengaken wanci sang pamanggugati keparang manem Brama ngaturaken muga sing pangkaling kamasih siningit wonten ing kalbu lumantar baparing pambagya Yiwana ingkang keparang hanyarirani nggih priyaga ingkang pantos nampi pakurmatan panjenenganipun Bapak Lurah Bapak Lungguh Wahono ngengeti semanten wiyaripun Pandapi Agung anggenipun babar pambagya Yiwana keparang jumeneng mangayonaken para tamu minulya wonten sangajenging risang pinanganten saribit mbok bilih sedaya sampun satata ing gati wanci kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Lurah kasumanggaken semoga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Kunjuk panjenenganipun para sesepuh pinisepuh kasepuhan ingkang sampun pono ing pamasmi aleddo ing pitutur ingkang satuhu dat kapundi. Kunjuk panjenenganipun para alim, para ulama, para panjang agami ingkang tansah kita dereki sagung sadang negari, para sarajana sujaning budi ingkang pantes tinurat sinudara sono. Pangembating praja, pangembating dusun ingkang milaing budi boten katalumpen panjenenganipun bapa besan dalah sedaya para pangombyong pinanganten ugi pinanganten sarimbit ingkang suka ing basuki. Bapak Ibu tamu sedahan linangkung grup Campursari ingkang sanget kita banggaaken. Saderengipun kula matur langkung rumiyin monggo sami sarengan tansah nyuwun ngasanipun Gusti ingkang hakareluka. Inggih Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring anugraha ilamaken taufik sahidayahipun katitik wonten ing siang puniki para panjenengan kula taksih dipun keparengaken kempal manunggal kanthi pinangkalujengan kalis ing sambikala suka basuki ing tansah pinanggih. Shalawat salam katukunjuk asanipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu sawet bae tulanipun widini padha atal akhirah. Amin. Allahumma amin. Nuwun kula nuwun ing mriki kula kuwani ngadeg ing ngarsa panjenengan sedaya. Saestu boten badhe ngirangi subasita trapsila. Inggih karana netepi jejebahan pinangka talanging basa sel atur ingkang hamgati. Panjenenganipun Ibu Pati Ningsih. Bila wonten iki rawuh beta sedaya ingkang hamganti boten saged jawateng asta. Buratin setunggal setunggal ing pramila kula ingkang hamlatur ngaturaken kasugengan rawuh panjenengan sedaya. Saha matur gunging panuwun ingkang tanpa pindhan bilih para bapak ibu samudayanipun ingkang sampun minta wekdal pedang penggalih kesang rawi minangkani ingkang dados panjenenganipun Ibu Ningsih kanthi lodang manah. Sak sampunipun para panjenengan semelenggahan perlu atur uninga. Bilih ing sapunika rawuh panjenengan kasuksesan kajatipun. Bilih panjenenganipun Ibu Pati Ningsih wonten ing mriki ngunduh mantu saha ngalebesan kanthi keng putra kakung panjenenganipun Hasyafar Mardika Putra. Putra panjenenganipun Ibu Pati Ningsih saha Bapak Sedono almarhum. Panjenenganipun andhaup kalihipun Nak Ayu Aprilia Eva Oktaviana Atmaja putri bayanipun Bapak Haryadi Ibu Ranti ingkang pidalem wonten ing Demangan Bejen wilayah tlatah Kabupaten Temanggung. Bapak Ibu ingkang tansah hormati ugi rawuh panjenengan kasun pandonganipun kanthi panuwun pangajap mugi-mugi doa panjenengan tansah ngijabahi dumateng pinanganten sarimbit tansah samangke enggal hatut runtut
ugi enggal saged mangun bali-bali agung kanthi bebrayan kanthi bagé mulya samudayanipun kasembadan ingkang dados panjakanipun. Ugi wonten ing mriki panjenenganipun Ibu Supratiningsih kagungan gati ngunduh mantu so ngrawaken besanipun para keluarga. Sinaosa saderengipun sampun karancang nirakit hananging dumugi dudanipun tasih kathah kekiranganipun terutami. Mbok bilengganipun nanggapi rawuh panjenengan. Kirang magita-gita ugi nggenipun nyantet papan palenggahan ingkang kirang jumbuh kalih kawontenan ugi panjenengan sedaya satur pasugata dedhaharane samangke ugi unjukan samudayanipun lenggana bilih kirang sampurna ing mriki para panjenengan kersa maring pampunten kanthi ikhlasin mengkali. Hananging panjenenganipun Ibu Supratiningsih rumaos bombong rase manah awit sedaya tanggal jawab. Sedaya panjenenganipun sampun lumawah kanthi lancar. Ingkang kabiyantu dumateng sedaya para sanak kadang tanggi tebalih. Kapara sasana kabiyak dumateng campur sari. Ingkang sampun pratitasaken dumateng grup campur sari menika sekar kinasih ingkang saking susukan. Hanamung ingkang hambugati boten saged atur piwales ingkang setraju. Namung muhung nyuwun sang Gusti ingkang Agung mugi-mugi sedaya sih kadang panjenengan labuh-labuh samangke tansah pikantuk ugi linus saking Gusti ingkang Agung kanthi matikel-tikel. Sang daning para pinilenggah ingkang winatu ing karajan. Wonten ing mriki panyuwunipun ingkang hambugati inggih Ibu Supratiningsih. Para panjenengan sedaya kasulelegahan kanthi mardikan penggalih saenggo adicara paripurna. Sinambi ngesakaken pasugata unjukan ingkang sampun kahaturaken ing ngarsa panjenengan sedaya. Hananging bilih samangke adicara sampun paripurna temtu kewala panjenengan badhe kundur hanamung dereng sugeng kundur kanthi panyuwun. Kundur panjenengan samangke tansah manggih kalujengan ing sak margi-margi kanthi sowan-sowan. Bapak Ibu para pinelgah tamu sedahan ingkang suka ing basuki. Kula kinten cekap sangatan atur kula mbok bilengganipun matur. Kirang jumbuh kali kawontenan ugi atur kula tansah kirang tatas titis. Para panjenengan kesoe paring pangpunten kanthi dang kalih. Makaten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasana nun. Tumpes tawis tanpa sisa wedaring pangandika. Pindha memanis kala montoro nasa jroning wardaya. Para tamu kepareng saking jelenggah kanthi ras kamardikaning panggalih. Tumuli lumadining tata upacara kepareng badhe kasuwunaken waosan khas Tungkara. Ambrih sedaya manggih rahayune skala. Wondene waosan pandonga ing samangke kepareng badhe hambabar neninggih ingkang winanting pakurmatan panjenenganipun Simbah Abdul Ngalim. Wanji mobil sampun prayogi wanci kasumanggaken semoga nuwun. Atur punika para tamu. Keluarga ingkang saking Temanggung panyuwun saking keluarga Pamangkukati. Keluarga ingkang saking Temanggung saderengipun ngersakaken pasugatan dahar mboten dipun keparengaken kundur langkung rumiyin. Yang samangke lir gumanti saking para among karsa kepareng nyamaktakaken dedaharan pasugatan ingkang pungkasan kunci wonten asalipun keluarga Temanggung. Wanci acara tengasanipun ingkang winantu pakurmatan Simbah Abdul Alim kasumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilaha diniyah Lidha ilah wa bisyafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam
Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirina wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabatina Rasulillahi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma hamdan zakirin, Allahumma hadan na'imin, Allahumma hadan syakirin, Allahumma hadan yuafini amahu wa yukafi majdah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa adhim mustarid. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sunnatan tujina biha min jamil ahwali wal afat wa taqaddi lana jami'al hajat wa tudahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha usulyan jami'il khairati fil hayati wal badal mamat. Allahumma adzil sultanil azim wa adzil manil qadim wa adzil basil karim wa balik kalimati tamati wa ta'ati mustajabati akilil hasani wal husain min anfusil ainil qudrati wa nadirin wa ainil insi wa jini wa yakadulatinaka farum la yulikunaka bi absarihim lama sami'u dzikra wa yaqulu inna la majnun wa ma huwa illa dzikra lil alamin wa mustajabul mal hakim wa waritha Sulaiman Daud alaihi salam al-wadudul arsil majid tawil ngumri wa sohi asadi wa qadhi hajati wa aktaril amwali wal awladi wa habibina jajmangin wa dabati adawata kulabani adama alaihi salam makana hayya wa yahiqal qawlu alal kafirin wa qul ja'al haq wa zaqal batil inal batil kana zauqa wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidu dhalimin illa khasara. Allahumma tafa'ana al-ghala'a wal bala'a wal waba'a wal fahsya'a wal munkar wa suyufa wal mutalifata wa sada'ida wal mihan ma dhahara minha wa ma batan min baladina dha khosah wa muldanil muslimina amahinaka innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana dzalamna anfusana fa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu saking para lekenge paritar mastuti setunggal pokok setunggal lumatining toto bocor sampun kepareng paripurna. Sampun kula aturaken wonten ngarsanipun para tamu menika tebih saking panundung seru panyuwun saking ngarsanipun pamanggugati menika kulawarga ingkang saking Temanggung samanggih saderengipun ngersakaken pasugatan ingkang pungkasan dedaharan mboten dipun keparengaken kundur langkung rumiyin kepareng sekeca lenggah kanthi ras kamartikaning panggalih tumuli sinukoto lumantar para kadang-kadang Pamentri Budaya Campursari Sekar Kinasih lumantar sawanipun Galuh Purwanti sesarengan para kanca Sekar Kinasih Campursari. Sowan Pak. Kang Mas. Nggih. Menika nderekaken para kanca Sekar Kinasih Campursari. Nggih. Sesarengan Widi Audio Sound System. Nggih.
Saha Lintang Studio. Lintang Studio. Amin, Menika nderek mangayu bagya dumateng temanten kalih. Nggih. Wilujeng ngayi bebrayan ingkang mugi dados keluarga ingkang ayem tentrem lan Nggih. batin. Amin. Muga-muga barokah. Amin. Pisang pinanganten sarimbit ingkang binaringan putra ingkang soleh menapa dene sholihat. Amin. Amin Allahumma amin. Ya. Panjenenganipun Ibu Supriharti Ningsih. Nggih. Mugi-mugi anggenipun gelar tata upacara wanci menika pinaringan berkah barokah, Amin. mboten luka malah saya kebak. Nggih. Tundhonipun dados keluarga ingkang ayem tentrem, bagya mulya. Amin. Slamet donya akhirat. Amin. Amin. Menika mboten kathah menugi ngaturaken wilujeng lenggah kathah Nggih. besan ingkang saking Temanggung. Temanggung. Oh, lah yo adoh. Nggih. Mulane. Saking Temangan Temanggung. Ngajar. Alhamdulillah. Nggih, menika ugi Monggo. ngaturaken wilujeng kondur para tamu ingkang ngersakaken kondur menika wau ingkang sampun jam 09.00 tit Nggih. sampun kepareng lenggah Nggih. menika. Menika keluarga ingkang saking Temanggung menika lir gumanti. Nggih kasuwun menika Kasuwun dahar langkung dahar rumiyin. langkung rumiyin wonten ing Sasana Boga. Lah nggih, monggo. Iki ngaturke lelipur parisuka menapa monggo. Diaturke apa ya iki? Manut. Sing rada-rada gumiak ngono piye? Nggih, monggo manut. Azza. Manut panjenengan. Iki pokoke acarane mirunggan. Heeh, merunggan banget iki. Sam Ning aja lali, nak luhur do salat sik mandek. Mandek. dhuwur leren. Iki engko sak lagu terus leren. Mandek. Monggo. Sak lagu terus istirahat. Diaturke lagu apa iki? Manut. Ayo. Seragenan monggo. Oh iya. Diaturke Anu we. seragenan. GWL we. GWL. Ayo. Dek Ben- Cipeng, lagunya Peng. GWL. Lagune GWL kok ono senyum-senyum iki Lah Cipeng. kono ngertine udu GWL kok. Apa? GW Oh ngono. Kono ngertine bojone kancane kurang. Eh. GWK. apa kuwi? Garwane wong liya. Omong-omong. Menika sinengguya kadang makarya Widi Audio. Widi Profesional Audio. Mungkin Mbak Manten ada request lagu apa Mas Manten request Nggih. lagu kenang-kenangan waktu pacaran apa? Nggih. Apa Mas request lagu apa? Temanggung Getasan. Puspitonolo langsung dikasih. Puspitonolo, dikasih saniki Puspitonolo, monggo. Iya. Diaturke iki permintaan manten kok. Manten kudu. Nggih. Nek ora bandeng iku diketok doan. Ah, nggih. Gimana rasanya Temanggung Getasan gimana? Iya. Agak maknyus. Wanudya ayu utama ngambar arume kusuma mula leng-leng prangto agawe semeh Allah. Asa molir pahit batu. Lindri-lindri nyawa netramu. Dasar lancar kuning. Anggugah rasa tresnaku. Ngambar arum tanku jiwa katon memanis sekar mekar lan melatiri nonce katon kinelung takkan dianeng jagat katresnan. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku aja yang kau tahu. Rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tu tan ana liya
sira sayangku. Sekar Kinase. Widi Audio Lintang Studio. Jiwa katon memanis sekar mekar lan melati renung katon kinelo akan dianeng jagat katresna. Sumunar nyekseni tresno kang tuhu kan ana liya mung sira sayangku. Kembali Sekar Kinase di sini. Widi Audio Lintang Studio. Tiada yang lebih rindu selain dirimu, andai engkau tahu. Rambulan kang sumunar nyekseni tresno dan analia masira sayangku. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain dirimu, andai engkau tahu. Rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuhu tan ana liya mung sira sayangku. Tan ana liya mung sira sayangku. Matur sembah nuwun. Ya, request dari temanten Nggih. berdua. Ini berhubung waktunya sudah jam 12, Berhubungan Nggih. yang berhubungan. berhubungan langsung. Nggih. Terima kasih matur sembah nuwun. Wanci ngumandhangi aten duhur ing samangke saking kanca-kanca Sekar Kinase kepareng nyuwun idi balilah sumene saking sawetawis. Samangke sabibaripun salat duhur ing samangke kepareng badhe sowan malih lumantar para kanca-kanca Sekar Kinase. Matur sembah nuwun.